tak parani ana koci jarene wis pindah doli hake tak tututi jarene neng kali sari dan Bali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu, semangat desa Kebon. Terima kasih. Terima kasih apa awakmu gak nyanyi kok iso. Sing terima kasih aku. Gak krungu emang. Ora krungu apa. Aku sampai menggeh-menggeh. Gini loh. Selamat malam Bapak Ibu semuanya, semangat nggih. Merdeka! Merdeka! Sesuai dengan tema aku nggawe merah putih. Merah putih. Silahkan kibarkan merah, silahkan kibarkan hijau, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan biru. Tapi sang saka merah putih harus tetap berkibar di Indonesia Raya. Nah, mereka. Alah opo. Ora pas awakmu itu. Karena walaupun bagaimana dari Sabang sampai Merauke kita adalah saudara. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indo. Mereka. Merdeka kok mereka piye kowe iki? Merdeka. Lho lah yo sing merdeka mereka kuwi lho. Lah awakmu Urung bayaran kok. nek kae merdeka awakmu gak merdeka, masalah dijajah karo bojomu isian. Lah iya aku. Ya alhamdulillah awake dhewe iso menghibur warga masyarakat Desa Keboan. Ya. Iya susah ya seneng. Senenge ditanggap. Ditanggap susahe. Susahe bingung golek nggon nguyuh lho. Aku main nang lapangan nek golek nggon nguyuh bingung, akhirnya aku gak kuat ngempet nguyuh nang gurine truk. Pas ngene lah kok truke mlaku ta. Aku ngetut ning ngene. Awak 2 kilo aku. Awakmu ning guri truk. Iya. Aku lek nguyuh ning tebon-tebon. Lah apa? Aku tak tur ning ngeten. Lah kok godhonge tebu keterangin berat iki lho Mas. Lah sing salah ya awakmu kok iso. Tapi hebat luar biasa. Cuaca mendukung, cuaca dingin. Ini nek gak kuat mesti kudu pipis, kudu nguyuh. Kandhani kok. Aku saka nguyuh iso ndelok lho. Cewek iki prawan wis duwe bojo apa rondo iso didelok saka nguyuhe. Kok iso? Wong wedok nek suarane nek pas nguyuh ning jeding, suarane ngene iki. Apa kuwi? Prawan. Oh, Masalahe sing tribel. Suarane prawan. Enak. Tapi nek wis duwe bojo. Duwe bojo. Beda. Piye munine? Kaya wong ngigar keramik. Ya apa? Ciet. Ketoke saka ngisor diunggah ning ngene dadi mak ciet. Kuwi lek duwe bojo. Umpama duwe anak sitok ngono suarane ya apa? Anake 5. 5. Suarane malah enak. Ya apa? Piok. Ngetokne apa iku mak piok ngono. Piok. Tapi enek media penemuan baru lho. Ya apa? Saiki nontok perawan iku gak usah didelok saka nguyuhe. Lah terus ditontok teko apa? Golekno kodhok. Carane. Mamane penyanyi ngene iki ya. Ngetes iki perawan duwe bojo apa rondo. Gampang. Ya apa? Golekno kodhok. Kodhok dijepuk doloh nggo ngarepe. Pamane mbak sing iki ya. Doloh ngarepe. Ngarepe. Suarane mesti muni. Ya apa, Cak? Pret. Perawan. Iya. Gandeng ning sebelahe. Delek. Suarane beda. Ya apa? Kuwi bojo. Bojo. Ngerti gak? Lek sing iko. Walah lebar kok suarane. Kodhok dikek ngarepe. Kodhoke gak muni pret ngono gak. Lah apa? Wis blong. Cengengesan rumangsaku kok iso. Ini hebat luar biasa. Luar biasa. Apa maneh ki ning Desa Keboan, Bapak Kepala Desel. So. Kepala Genset. Kepala apa ki? Kepala
desa. Desa. Bapak Fahrudin. Fahrudin. Iki patut dicontoh, beliau orang hebat. Loh, anu Bapak nun sewu, mriki mboten napa-napa lho Bapak Kepala Desa. Nggih. Ngendi Bapak Kepala Desa? Iki ta ngarep. Ngawur iku Kang Sakiyo iku ngawur. Oh, duduk. Bapak Kepala Desa lungguhe ndok kono ngawur kowe iki. Oh, baju oren. Iya. Tukang son no. Kepala desa itu patut dicontoh. Kok iso? Daerah lain harus mencontoh desa Kebuan sini. Luar biasa dong. Karena sebentar lagi tahun 2024 adalah tahun politik. Bagaimana kita menentukan pilihan ke depan nasib bangsa Indonesia. Iya. Beda pilihan ojo gegeran, beda penemu ojo padu. Sing menang ojo umuk, sing kalah ojo ngamuk. Ciptakan suasana yang kondusif, suasana yang damai, koyok desa Kebuan. Desa Sapian iki. Kebuan. Kebuan. Gak sapi ya? Enggak, Kebuan iki jeneng desa. Kurang gede mulane aku nek pesen, titip pesen karo warga masyarakat kene. Ya apa? Nek golek pemimpin iki golek pemimpin sing WTS. Lambe apa? Oh, mati lho. Mati lho. Cek. Lambemu. Lambe apa? Lah WTS muni WTS rumah WTS ku karo WTS ku beda. WTS mu mare awakmu klino ndelok ik kowe. WTS ku beda, pikiranmu ngeres kowe potongan seksi, kakian sek kurang gizi kowe. Lah kowe muni kepala desa golek pimpinan golek pemimpin sing WTS ada maksudnya. Apa kuwi? W artinya wareg. Golek pemimpin sing ngejak marai warga masyarakate dadi wareg. Murah sandang, murah pangan. Murah sandang. WT. T tentrem, damai, ora enek gegeran, ora enek tukar padu, kaya warga desa Kebuan tentram hebat, luar biasa. Luar biasa. S sehat. Golek pemimpin iki sing ngejak warga masyarakate sehat. Oh, sehat. Sugih kaya ngopo nek gak sehat, ya eman-eman. Sugih nek stroke ya ra enak. Penting WTS, wareg tentrem sehat. Alah nek aku ya ora. Lah apa? Golek pimpinan iki ya sing PSK. Lho. Ya apa malah PSK iki lho. PSK lho to. Ngeres kowe. Oh ngeres ya awakmu. Kok aku ngeres? Ayo tunggale delokmu ya ek iku mang kok. Lho, PSK saru lho. Pekerja seks komersial kuwi. Lho wi jeremu nek aku ya ora. PSK-mu P golek pemimpin kudu sing pinter. Oh, sing cerdas. Sing cerdas. Dadi bagaimana kita membangun bangsa ini, bagaimana kita membangun desa ini. Golek pemimpin kaya Pak Lurah, Fahrudin, Samsudin, sapa? Fahrudin. Yo. Fahrudin pinter. S sugih. Lah kok iso? Kok sugih? Lho lek golek pemimpin sing sugih. Lah nek wis sugih wis ora mungkin arep pengen korupsi. Oh iya. Masalahnya wis sugih. Wis sugih nggo apa? Ngono lho. PS terakhir K. Golek pemimpin kudu sing kreatif. Wah, cocok awakmu Lho ngono. Dadi PSK iku mau pinter, sugih, kreatif. Nek ngono ya gak usah golek WTS, gak usah golek PSK. Lah golek apa? Golek pimpinan Germo. Lah apa sih? Lambemu iki lho. Lambemu apa? Kene iki ning Jombang Kota Beriman rumah paham aku Jombang kota Beriman, kene iki kota santri, bebas dari lokalisasi, bebas dari prostitusi. Di sini tidak ada komplek karena sekarang online. Lho. Ora paham kowe iki. Iki tambah nemen lah. Maksudnya germo itu bukan yang negatif, germo enek singkatane. Apa? Germo itu adalah gerakan moral, revolusi mental untuk membangun masyarakat ke depan lebih hebat, lebih maju. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Ora paham kowe iki. Lho, keplok itu apik iki berarti. Ya ketoke ngono. Doro supporterku iku. Lah iku melane awake masyarakat nek wis ngumpul ngene iki cawis. Iki padha karo diarani reuni. Reuni, artine reuni iki apa? Re itu kembali, uni itu omong-omongan. Jadi kembali omong-omongan kayak warga masyarakat bengi iki reuni. Re kembali, uni omong-omongan. Lah lek reboisasi. Reboisasi, re kembali, boisasi penghijauan. Reboisasi, penghijauan kembali. Iso. Lek republik Re kembali publik rakyat, kedaulatan tertinggi adalah di tangan rakyat. Republik. Siji iki gak iso. Iso ae. Remason. Lah dalah.
Podo bleset mesti kowe. Podo rene lho, Cuk. Republik re kembali publik rakyat kedaulatan tertinggi di tangan rakyat. Reboisasi re kembali boisasi penghijauan kembali. Terus apa mau? Remason. Remason. Re iki kembali mason kuwi panas. Gak percaya nek balik matamu kayak ana remason ya. Kowe dendam ngono. Ora dendam piye? Mas Uyis, malam hari ini bertabur bintang. Ya. Tidak hanya saya dan Anda, bahkan datang jauh-jauh yang kemarin viral di Istana Negara. Wah, 17-an Agustus kemarin tahun 2022 dipanggil Pak Jokowi untuk mengisi di Istana Negara yaitu artis cilik yang lagunya viral Ojo dibanding-banding. Yaitu luar Mas biasa. Farel Prayoga. Tepuk tangan untuk Mas Farel Prayoga. Silakan, tolong dikasih jalan Mas, tolong yang di depan. Mas Farel dari sana tolong dikasih jalan. Ya itu, ya, nge. Mas Farel Prayoga yang hari ini datang jauh-jauh dari Jakarta untuk menghibur warga masyarakat di Desa Kebon. Tepuk tangan untuk Mas Farel sekali lagi, aplaus. Yo, Mas Farel kasih jalan. Ya supportnya Cok. Yo. Endi Farel gak metu? Endi to? Farel endi to, Jen? Ayo cilik gak ketok tenan. Mohon Bapak keamanan dikondisikan tolong dikondisikan Mas Farel. Nggih. Satu bilang. Iya. Kene lho. Sing diceluk Farel sing mlebu celengan Semar. Sing diceluk Farel malah sing metu gedang klothok. Farel kaya ngene iki lho, iki duduk Farel nek iki. Anakan Truwelu. Anakan Truwelu api wong anakan celeng iki kok. Agak maju. Agak maju. Dikenal ning Farel kok sing metu buta ijo. Iki nek dicopot ben kita lucu. Lah dalah. Mbak ngrasane jari ndase kaya lato-lato ngono. Lah nyapo ndatmu mbok kaya aromanis barang. Serupane ra memper lho lak lolok. Ngomong. Ngaturke salam. Wabarakatuh. Kok iso wabarakatuh lho, kok jimuk ngarepe tok lho. Aduh, Cok. Salam sing apik kaya oleh kumarai lho. Wabarakatuh. Sirahe kaya neker. Nini nonong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, sing jawab bingung. Lambimu tak suwek kene kowe engko. Sing jawab bingung. Masalah dodo. Salammu iki lho. Salammu iki lho. Balenono to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulane nek ana wong salam dirungokke. Ya entah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab ki lho bingung. Ya apa sih awakmu? Salammu ki lho keliru. Salammu keliru. Klirune nggon ndi to, Cak? Lah kuwi mau salammu piye? Loh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis salah, kuwi jawab salam. Lah iya to. Jawab salam ki hukume wajib apa sunah? Menjawab salam hukumnya wajib. Wajib ngucap salam, ngucap salam hukumnya sunah. Kamangka wajib karo sunah dhisik sing wajib. Nah. Aduh gagal paham, Dok. Ya Allah. Wajib karo sunah dhisik wajib. Lah mulane to. Sing goblok ya awakmu po. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alah. Kok panggah dibaleni ae. Wong ngucap salam hukume sunah. Nek sing jawab wajib. Lah iya, wajib karo sunah dhisik sing wajib. Lah iya to. Golek dhisik wajibe apa ya salah to aku? Mas, ngono kuwi konangan malaikat, awakmu ditulis. Piye? Kocluk. Oh iso, ayo. Kene iki enek pondokane lho kene iki. Dino metu bareng Kebuan Kidul ki pondokan tuwek lho. Iya. Niat dagel apa ora janan. Innallaha ma'asabiri. Wong sabar tresnani pangeran. Lah iya. Nah, salam sing apik. Ora rapas ora nesu piye wis ping 4 kok bleset terus. Iki sak muka dimae lho. Iya, sak muka dimae. Karo mangsane Jombang ki nggone wong iman. Lah iya akeh kiai, akeh santri lho, izin to aku. Lah iya.
Malu aku sebagai Iya temannya. todo sampai breset engko dhewe sing Lah, dianu kok iso. ngono kuwi. Apa meneh pondok-pondok pesantren Iya. daerah kene Lah akeh iya. gede kok iso. Ki sing tanggung jawab awake dhewe lho, Dok. Kita ning ndi? Arek Ning nendi ndi? lho. Kok entekne dhewe wong loro kok. Entekno dhewe piye botol kecap e. Entang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Genah to ya. Nah, Lah iya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Apik jane iki apik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Mas. Ganggu to. Sing ganggu sapa aku meluruskan mukadimahmu lho. Kuwi jenenge ora mukadimah, Lah tapi apa? jenenge mukok. Mukadimah bulet Bolak-balik ni baris Kosek to, rungokne to. Rungokno piye ndang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bener ki awalilah dengan basmalah. Cocok. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdalah ngagungke asmane Gusti. Cocok. syukur. Bener. Assalatu wassalamu alaikum. Iki lho pas iki lho. Iki lho. Pas iki lho keliru. Iki lho. Pas iki lho keliru. Ya pas iki. Iki keliru. Iki keliru. Kudune asholatu wassalamu ala asrofil anbiya. Assalamualaikum. Oh lah iku kurang ambiyak iku Cak. Lah iya. Wis engko tak biyaki dhewe wis. Iya untumu pecah kuwi kok iso. Kita di desa Keboan. Keboan. Awakmu arep menehi apa? Ya gak iso meneh apa-apa wong aku rene golek. Lho piye to? Masalah. Maksudku awakmu bengi iki melu ndonga ngono lho. Wah iku urusane Mudin, Cak. Ndonga iki urusane Mudin. Enggak maksudnya masyarakat Keboan iki ben piye Ben ngono lho. piye ngono lho? Ya ben ngene ae nontok campur sari Budi Wijaya. Masalah. Desane ben maju. Ben maju ki lho. Ditapakne. Disurung. Oh tak bacok tenan suwe-suwe kok inget. Maksudnya supaya panggungnya iki ketok murup iki Nah. ditapakne. Wah diobong. Wah apik iki. Piye to? Angel to bocah iki masalah. Angel iki jak omongan angel iki. Angel rasa digarap. Repot kowe iki. Repot titip rasa teko. Enggak maksudnya wargane iki lho, wargane iki sampean anu menehi uwur sembur. Lah rumangsane ula kok nyembur-nyembur. Alah to, Mas. Enggak piye lho ngomong sepatah dua patah kata Nah, kanggo ngono lho. masyarakat kene ben piye ngono lho. Lah ngomong Angel. apa? Loh, ya Allah. Ngene kok ya wani nampa 750 iki lho. Alah. Masyarakat iki ben piye bagaimana supaya ke depan lebih maju, lebih Nah. hebat, lebih berprestasi. Awakmu melo mikir ngono lho. Visi dan misi melu mikir. Wis dipikir Pak Fahrudin. Wong bojoku dhewe keleleran ra tak pikir kok malah kon mikir masyarakat kene. Masalah. Ngene. Pak Kades, Pak Fahrudin, Ya. malam hari ini iki njaluk keringetmu sak tetes. Lah monggo Pak Fahrudin kula aturin dilat. Aduh. Tak idoni dhewe kowe kok iso malah. Idonono tak lek. Doh. Heh? Mateni wong iki hukume pirang tahun. Iki awake dhewe ketoke salah ngundang bintang tamu. Kandhani. Wis ngene ae, Cak Yis, Cak Lodong. Ya apa? Biar suasananya begitu meriah. Nah, Panoragan Mas, jajal Mas. Mas Paras, panoragan. Entang dedet, entang dedet. Ya iso kan? iso. Gonge nganggo bas ae. Bas. Ayo, coba. Dijak omong angel ae kon polah Lah ae. iya, repot engko mangan. Siap. Yuk. Ngene Ha. Yuk. Hei. Ya, hai. Silakan Mas Oka. Lodong. Mas Pentil persiapan. Hok. Alah.
Sik. Awakmu ki arep ngreyok apa nglatih senam? Masalah. Iso ta gak? Dijak omong ra genah. Dijak omong ra genah, dikon pola gak iso. Iso apa gak awakmu? Iki tak kae contoh. Yuk. Hei. Ho. Hei. Apik matamu iki kok iso. Kowe ki lho gendhiya kok iso. Ayo. Ya, Mas. Ya. Ha. Mundur, yuk lagi. Mas Pentil. Mundur Cak. Nah, iki bisa iki. Tak. Os. Belon. Melok rasa. Lho, Mas. Kuat. Kok iya, Mas. Ayo ta, Dik. Alah. Anu banyonono sik, banyonono. Dibanyoni. Ngono kok iso. Lagi sak babak kok iso. Yuk, tarik. Ngali. Ya ancok iki. Sabar. Sabar, Mas. Sabar. Ojo dipisah. Sabar. Ayo, ding. Wong iso. Mas. Copot klambi kaya api-api ae lho, wetengmu lho kaya. Sik, begak kau. Ha. Iki dikai tarikan ngene lho. Tarik. Wis saka kono jajal, saka kono begagah, malang kerik. Mlaku. Etek. Ganggu iki. Ayo, Dik, tarik, Dik. Ojo kalah. Mikir dong. Ganti. Battle do. Sing kedua iki kita teroris kon ndi iki? Yo. Ojo kalah. Ojo nganti kalah.
ngono ae. Bablas. Jan lemak bergizi. Cengengesan rumangsaku kok iso. Jombang beriman nak terimano. Jombang Beriman kok iso nggawa penari stripis. Streamin to. Rumangsaku cengengesan. Cak Yis. Nggih, Ini ngumpul kene. pripun? Tuh. Masalah. Apa iki? Alaman gak apa-apa. Sajana warung ya lungguh. Jejer karo aku. Dadak saiki makan. Ya Allah, kaget aku. Gini loh. Yo sing sabar. Sing Sabar sabar. niku. Ini nangis gaya apa iki? Mosok nangis kaya ngene. Mangu gak apa-apa. Heeh. Sajan numpak sepeda motor. Heeh. Tak guwetno. Lah kok saiki makan. Ya. Ya Iki mengko Allah. apa wong kacu-kacu. Temenan. Temenan. Ya apa sih, Cak? Mangi kok yo tak jak. Terus? Kok tak jak mulih. Heeh. Lo bareng di omah tak lunggono kok cacano. Mata. Apa sih iku kok iso? Kok Oh, iki biyen bekas tandak ya. Kok iso laras ngono nek nangis? iki umat nomor piro sedo? Umur 350. Kon iki lho lapo nangis. Kon iku wis suwek. Tuwek. Anak- Aku tuwek. Bapakane tua ya aku. Anak codot riwarini. Kak, iki lara apa genahe ngono lho. Anakmu ki anakmu. Ora. Lho. Lah iki sapa? Kok mbok tangisi ngono ki lho. Ponakanmu ki ponakanmu. Jeje. Gak mentolo. Iki nek delok cilik iki mesti bebekmu iki. Bebek bobote 200 Dudu, aja dibuka gak mentolo kon. Dibuka ta, dibuka Buka, ta. Cak. Buka, Cak. Dibuka iki lho dibuka. Gak mentolo. Lho, ndase ku lho. Gepeng. Heh. Gepeng. Dase gepeng. Ungkul ya sikile jaran kok ngawur iku. Alah sikile kon gak mentolo sikile. Sikile lha apa? Pecah-pecah. Sikil kempel iku sikile kebo iku. Anakmu ya. Dibuka ya, Dewa. Buka ya, Cak. Dibuka ya, Dewa. Dibuka. Apa iku lho? Kak, Sing mbok tangisi iku anakmu ta. Teke. Sing jaremu matek-matek iku lho. Lah ya teke mate. lah sing mbok lungguhne barangmu apa? Lah iya aku nang warung lungguh tak delek. Cacano mate. Kok gak awakmu sing matek? Kakekmu ngono. Kok kakekmu? Yudu. Lah apa? Apa ya? Mie nanti mie. Lah mau piye mau? Iki lho kok iso. Wong mik ditutupi. Dah yuda. Ya apa? Kon ki gak usah diye wong. Nek model kaya awakmu ki ketara jelas sedih, gak tau enek senenge awakmu. Pancen bener kon kok wani nyondro aku nek aku ki sedih. Potongan ngene iki kan ketara. Alah ketara, rai nglumpuk ngene kok modelmu. Raine gak ngumpuk ora carit ta. Cucuk petik. Anu aku ki dadi wong. Ah winginane kethek. Kethek no wingi. Kok dadi wong? Saiki dadi wong. Ya kepengin dadi wong ngono lho. Oh jek pengen. Heeh. Berarti ya gurung wong iki. Go kethek saiki jekan. Jarek. Aku nyambut gawe ke 37 tahun. Heeh. Kepengin sugih kok gak iso. Aduh, salah jalan awakmu iku. Masa salah jalan. Aku yang liwat jalan.
Enggak karep awakmu lemu nyambut gawe iku gak pas, gak sesuai karo profesimu. Nah, kamu itu cocoknya kerja di air. Air masamu iki kolam aku. Kok cengengesan. Lah awakmu karepmu ya apa? Aku karepku kepengin sugih dadak. Loh, Iki enek penggawean. Penggawean Iki apa? nyambut gawene mung sedina tapi dipangan 7 tahun gak entek. Nyambut gawe apa? Ngerampok bank. Ati mana merampok kaya palang util. Kok palah ngutil. Iki enek tapi enek syarat-syaranane. Syaratnya apa? Awakmu gelem ta topo? Hah? Topo. Tapa ndi? Ya topo ndok gua. Gua ndi? Gua klothok. Oh, lo gunung klothok to Gunung Klothok, gua Gunung Klothok segara kidul isik ngidul neh. Ngidul neh. Idolane. Isuk ngidul maneh. Sing cedhek ning BC Emenak. Ning BC. Oh iya tidak purel. Potonganmu. Awakmu topo? Ku 40 dina, 40 bengi gak Iya. mangan sego. Man lontong. Gak, ndak kono awakmu topo? Topo ora mangan kok. Disiapne, engko apa kuwi tumpeng, buceng, petung, buceng, Dadi tumpang. Pocong butang. cacahe 7, Cacahe 7. pitik putih mulus, Pitik mulai gambus. putih Putih mulus, mulus. Putih mulus. dipanggang. Dipanggang. Awakmu nunggu ndak kono? Aku nunggu wak pitikku mang. Iya. Wah, tau wepak aku. Kok Tersu tak pangan. Gak oleh dipangan iku kanggo mbae. Bae. Bae. Lah pedanyangan iku. Oh, dadi kok nek iku kok diterima aku sugih. Sugih. Wah, iki seneng aku. Iya iya. Wes aku mari topo sugih. Iya. Awakmu kabeh liwat. Aku iso tuku motor tak tabrak kon. Larat ae kowe. Wong sugih iku aku jaken numpak motormu, jaken numpak Ayo mobilmu. karepku iku tak jak, ora tak tabrak muga. Iya. Iya. Wis mlane ngono awakmu ndang cepet-cepet. Oh, Budal. iya. Heeh. Aku tak takut bojoku oleh Iya. tabrak. ya. Pamit sik karo bojomu. Iya. Siap. Sembarang kali lu pamit karo wedok. Betul. Dijini apa enggak? Betul. Itu soalnya apa rumah tangga. Rumah tangga. Kok nek padha bersatune cepet Ini. sugih. Betul. Ini. Ya apa? Kon golek apa sugihan. Iya. Ae dhewe ning warung sik. Iya. Iya. Dok kene ae nek golek pesugihan. Iya. Gak Aku apa-apa. tak kandha bojoku. Kon kandha bojomu. Kandha bojomu. Ya wis gak apa-apa kandha bojomu. Iya. Jaran. Matane lho. Masalah adaan banget. Minggir ta. Banyak ngene. Minggir. Kowe kono ge pamit. Ngerti nek taji. Udel ta sumur iki. Wes ya. Ayo gak Ayo buka. dongakne ya. Siap tak dongane dan cepet sugih kon. Ya, halo. Oke, halo. Cak Wis, Cak Lodok. Iya. Aku ngerti, Cak Taji ki karepe ya apa aku ngerti. Ya apa, Cak? Karepe kan dheweke ben gak ketemu karo bojone, ben iso gendakan karo pacare. Lo. Lah kelakuane iku apal aku wisan. Mulane saka iku ayo ditutne, Oh, mbok ngono. menawa enak apa-apane. Ayo, Cak. Ayo ditutne ayo. Ya. Ben gak ngantuk. Ya napa Bu, kabare sae Bapak Ibu? Alhamdulillah. Menesing delok pagelaran Budi Wijaya iki tak dongakno entuk dhuwit 2 juta. Dodolo HP. Nggih. Rekosane dadi wong wedok apa maneh kaya aku iki, Bu? Wis 15 tahun dirapi taji tapi yo gak meteng-meteng. Aku iki bingung, apa taji kurang dawa? Mek tak padak-padakno yo padha dawae. Ngene iki lho gak mule. Wis ana sak minggu. Wong wedok tinggal lanang nyotot ae. Gak nyotot ya apa? Kewajibanmu ya apa? Belanja gak mule, wonge gak mule, karuan mlole belanjane, wonge minggat kelenger gak apa-apa. Wong lanang dikelenger-kelenger tak kiwa bosok kon. Saiki aku mbok kiwa-kiwana.
Biyen ketok apa cak peno ambek aku? Saiki kok ketok apa? Biyen nek ngerayu aku. Sapa sing ngrayu? Buktine Bukti apa? jam nek di gendakan nduk tebu-tebu. Alah. Ngepi-ngepina awake. Biyen nyanyi. Kebon. Biyen nyanyi. Hitam rambutmu. Kahitam nisorku. Biasaan Bu, gak tebel-tebel lo menyanmu, gak kuat-kuat dukunmu, ya gak arep aku ambek rupamu. Alah, sing garep kuwi aku. Ya aku wong aku ayu gak kurang wong ngarep. Ayo apa lanang kok ayu? Buktine Ji, Buktine buktine apa? Aku mlebu desa kene beleng Beleng terus dinyang wong. pira? Wong mendem-mendem Oh, ge tambul kon. gak ngurus, sing penting aku dinyang. Ngerti wong iku kenyang pira? Minang pira? 20.000. Lah kok ganep 200 saya. Nyonyor cangkemku cuk. Foto Gak apa-apa kon mek gak seneng ambek aku gak apa-apa. Rabi-rabi yo. Sopo arep bekakas peple kencing manis? Sapa kenceng manis? Kon Ya baba lho. Potong aku. suwengi Bu kaya yo-yo. Bareng mepet yo gak ngadeg-ngadeg, tak lus-lus yo gak ngadeg-ngadeg, malah wekku sing ngadeg. Ajane gede nggonmu kok. Timbang nggonku. Nuruta Kanjeng Rama. Rama bong ah. Aku dirabi PLN. Ah, cek setrum bongko kon. Nuruta Kanjeng Ibu. Alah ibu butak ta. Aku dirabi kantor pos. Bagian apa? Nyetempeli. Hah? Nyetempeli. Cuma rapi kantor pos kok ngetempeli. Iya ya ngetempeli. Bagian iki lho setempel iki lho. Ngetempel tok. Lah iya mek kegiatan mek tambahi nyetempeli. Wah, opo ngetempeli. Ngetempeli bekakasmu. Gak Taurung ngorok. Nggur. Sapa ngorok? Awakmu? Gak ngorok iku. Apa? Ngentut. Ngentut tekok. Oh iya sik tekok nisor. Ngene ngorok Wong nggur. lanang goblok ya kaya kon. Nggur, bareng ngono tak balik gelebak. Aku nang toko tuku lem G, tak lem seret. Payah nang jeding, babet jedengan ngono. Ayo, ora iso metu kok. Oh, berarti kelakuanmu aku mbok lemke. Aku sampai betedengen berarti kelakuanmu mbok lemke. Cari kok ora Jawa karo wong lanang kok. Rupane wis kaya remote AC. Potonganmu kaya gapura. Tapi kan ayu. Ayu apa? Bolak-balik kok ayu wong lanang kok ayu. Aku ora tak dingke iku gwetun aku. Apa? Bareng adus biar tak dingke. Lho, lah kok nek tralene gajah. Ya ketara konku sing goblok ya kon iku. Lah apa aku goblok? Jamane pacaran berasa nang tebu, benere wong wedokku graya ono. Lah apa gak mbok grayai? Kon grayai tekan kene tok. Walah, Buktine kaya kebimbang iki, kebimbang iki, kebimbang iki. sapa kebimbang iki? Kon Alah, oh bareng kaya watu. Kebimbang. ha timbangane sinden-sinden iki ya enakan wekku. Walah, enak apa? Iki rasa apa enak iku? Sing kiri kita. Mari Mas, Sing tengen. teh sistri. Nasi tengah. Teh bandul iki apa? Gelem akon. Tak tatapno cocotmu kon. Tatar metototku tak tatap dhewe aku yang duwe kok. Meneh-maneh mek njaluk iku ya jamu dhisik, aja langsung munggah peple. Kon iku takon-takono, pamong takon-takono cari jamu gawe ngadegno iku ana goblok. Wah, aku keliru dene tuku galian benggang. Melaku mbegagah terus. Tuku jamu sing kaya wong-wong ki lho. Wis aku meneh lak jamu ndoke banyak 300. Kuwareken blok goblok 300 iku. Lah cek warek cek rasa. Aja masih kon ndok banyak gak kira rusa. Ya rasa kok banyak gule Jawa ngak-ngak kok.
Kok tak kandhani, Cak. Apa? Nek kepengin rusak aja ngombe endoke banyak. Ngombe apa? Iki lho beli kita iki lho apa jamu pil iki lho. Pil apa? Beli kita iki lho. Jembek. Pil kita. Iku mek digawe lanang ambek wedok. Kon ambek aku padha lanange, ya beli kita. Oh, tibake lanang iku pil kita. Pegaten ae aku pegaten. Wis gak sudi. Urip karo kon iku melarat, wis elek gak ono duwike mbokne ancuk. Ngene iki lho, wong wedok kudu diracun ae kaya ngene. Racunen po. Kon wani ngracun aku. Kon wani ngracun. Kon wani ngracun. Aku. Kon wani ngracun. Loro ayah. Loro apa tanganku sing babras kok. Iki dalane wong wedok kok mbok kepuki ae. Kepuki apa? Lho, aja lota-lota. Lato-lato. Acak celebuk. Cek. Iki lho kok dibuat kono iki lho. Jekeno nak, jekeno. Ayo, Cekik, aja gelem dicokot, aja gelem Cekik, dicokot. Aja gelem dicokot. Jekeno nak. Aja gelem. Aja gelem. Jekeno nak. Ica-icaan cek kapok. Aja lara mek diincak-incakmu. Lara apa mbok kono kok aduh rasa runu. Kempes lho, Ci. Wah, ora kejeke ya wis. Bocah kita, Kak. Kak, Bocah kita, Kak. Kak. Oh, tak berkison. Ayo kon. Ayo, jekit. Jekit. Iya. Jekit. Iya. Jekit. Wah, jembek aku. Ayo, jekit. Jekit. Ngene nak, ya ngono. Amis, ambune amis. Aduh. Wadine wong wedok kok mbok etek-etekno. Amin-amin bajang bayi lanang kabeh. Jabang bayi, duduk jabak apa bajang mau. Lah ya, jabang bayi lanang kabeh, awakmu ya lanang. Ngene lho. Wis gak ngene-ngenean. Kon buktine mambengi ngene ya mlingsi. Ngono lho. Ngono ya gak tepak. Nah nek gak tepak ngono ngene gak tepak ya ayo ngene tak kandhani. Moh, Ngene sayang. Sayang, nyekel bokong. Kon nyekel bokong merangsang kon. sing merasaki sapa tambah jembek ki kok. Buktine aku biyen dadi tanda kon nyekel bokongku sik. Walah, bokong subalane kok. Tapi kan anget. Anget apa? Anget awakmu, bagi saya jembek. Gurung ro rasane kon. Walah, rasane marimas. Buktine kon tak lungguh ya meletet. Nah, meletet bobotmu 6 ton. Mes gak seneng pegatan gak usah kakek cocot kon. Ora usah dipegat muli-muli ya. Lho kan biyen njaluk nang wong tuaku ya apa kok aku bokong boleh. Sapa sing njaluk umara dhewe? Kon nang omahku ku ya apa kon, Karo Toh, aja ngono toh. Toh. Gajel toh. Begagas sia-sia aku. Wong kok ngene aku cak melarat. ngene. Nek muni sik ketatep. Pegel aku melarat kok rabi. Ngene. Saiki ngene. Sayang, Awak dhewe iki melarat wis 70 taun punjul sewengi. 70 tahun ku umurmu piro? Hah? Lah karo umure mbok, Pegel aku cak mek melarat kaya ngene. Terus karo anake dhewe-dhewe ae. ngono kaya nangis Kan anake apa kancaku padha soge-soge kok rabi kok tambah melarat. meneng. Cup. Ajinomoto. Sampeyan kok cok sembrono ambek wong wedok, Cak. Masih aku asline lanang, tapi aku iki jiwaku, ragaku iki kaya wedok. Aja ngremehno wong wedok lho. Walah, tak remeno semen. Sembarangan. Mek ate ngremehno wong wedok, kualat peno. Bancik apa kon? Baca apa? Baca blabak. Nah, blabak iki mancik apa? Wae mace bumi. Nah, bu iku lanang apa wedok? Bu, ya wedok. Ojo kurang ajar lah bener aku, Ate mancik gegermu ah.
Ya iku tok. Ya gak bumi tok. Apa? Jakarta. Jakarta kok lek wong wedok. Gope wong wedok. Ya dudu. Lah buktine Buktine apa? ibu kota Indonesia. Ibu kota Indonesia Jakarta. Ibu. Alah paling iku tok. Ana maneh. Endi? Surabaya. Surabaya kok. Ibu kota Jawa Timur Surabaya. Oh, ibu kota Surabaya. Ibu kota Surabaya. Ayo. Mentang-mentang wong lanang ambek wong wedok. Alah, masih wong wedok duwe ibu kota Jakarta. Wong wedok duwe ibu kota Surabaya. Wong lanang yo duwe desa. Desa apa? Atandes Manuan. Apa cak? Manuan. Iku tok. Ora iku tok akeh. Apa? Tol. Tol ku lek wong lanang. Kon tumpun tol ku lek wong wedok. Berarti tol ambek Manuan. Lek wong lanang. Aku yo gak kalah. Kon pengen bukti aku ndek tol ambek Manuan. Ndi? Ayo kene tanganmu. Delon. Ya, ya apa rasane? Lulu sak tengkir. Wis aku gak kuat. Nek sekirane kon mbok pegat-pegatan aku. Ngene. Ya. Aku ki mang komunikasi karo arek-arek. Kon ki mlarat kok suwe ji kancamu numpak sepeda motor kok awakmu kok ngontel. Ya ancane kon ngontel sepeda motor kon gak iso. Aku ki solusi kepengin aku sugih singkat. Jere arek-arek ngene, kon topo nang Gunung Klothok. Sampe dikongkon kancamu topo nang Gunung Klothok. Iya, Kancamu ki yo sugih-sugih. sugih-sugih. Budah lo cak. Ae dhewe sing penting sugih. Ah. Dene peno bongko ndok ngono gak apa-apa. Diancuk yu. Mbak bongko-bongko ono arek iki. Budah lo cak iku kanca sing apik kan. Budal kok dongakno sing apik. Ngono ah. Iya. Wis tak budal. Syarate apa cak? Syarate tumpeng sekembaran. Tumpeng sekembaran. Pitik putih. Pitik mulus. putih mulus. Dipanggang ayam. Jam. Gak enak pikiranku. Panggang ayam ngono ae lho. Lah pokok ade nyeluk yam. Ya. Lah iki cek luwes e. Berarti sampe kudu budal rono. Iya. Tak kandhani. Masih aku iki wong kapitayan, aku iki wong tirakatan. Topo iku wuruk niate. Masih gak budal nang Gunung Klothok, Gunung Begenggek, nang omah wae cukup. Wah, ya suwi sugihe. Wis nurut apa enggak? Kon gak nurut tak uncang-ancing nang panggung lho. Nang omah wae. Tak nang Gunung Klothok aku. Wis gak usah nang omah wae. Ngene karo wange lho tataknamu iku. Kon nurut ambek wong wedok tak gak, Kon nurut ambek wong wedok tak gak? Rupane wis kaya teh celup. Nang omah wae, sing penting niate. Kepingin topo nang di gua peteng tak kemuli sewek iki gawe apa iki sewek iki? Ngene iki lho. Mau wedok Wong topo iku cak wuruk niate. Nurut ambek wong wedok. sakarepmu. Berarti ki suasana gua sampe ndonga lebih kusuk. Iya. Tak kemuli. Ngono iku dage kaya gua. Pokoknya itu apa sing kena cak. Ben awake dhewe cepet sugih ya cak. Iya. Temenan lho cak. Iya. Nang omahe aja dik metu. Gak. Aku sayang. Sayang kamu sayang. Alah nyocot ae. Oh kempot. Gak kempet apa kok udari. Ayo meneh tak kompong. Wis niat aku nyepakno sajen sampe tak tutupi sewek iki minangka guwa nang Iya. omah wae. Heeh. Lho bidak matane. Kok muli kok gua iki lho. Kok iso mbok guwa? Kon mek gak niat topo jok topo kon. Kok mbok buah, kon mek gak niat topo jok topo kon. Kok buah, kon mek jenjem jenjem. Lah apa kok buah? Sing gua ya awakmu kok aku. Kono nih. Kemulane sing apik. Tambah tuwek tambah cerewet. Gak cerewet piye kok gak bener. Dhewe. Dhewe oh panjak. Wis meneng konsentrasi. Sopo sing goreng terasi? Konsentrasiku fokus tangane ngene. Ngene. Dongane topo wocon. Wadon. Iki. Tik.
idik-idik. Wis ayo. Oh iya. Sing kena. Aduh, malah mentil. Kok iso niat apa kok malah mentil iki lho? Alah, asin. Kakean uyah. Sing kena, sing niat. Ayo derek-derek, monggo diwaca. La ilaha illallah. La ilaha. Lho, ndas kethek, ndas kethek. Apa diwacano la ilaha illallah kok bongkol. Mana sing temen? Tambah tuwek tambah buta. Ha ngene iki sing gawe butak awakmu. Wong wedok gila donya ae. Wis sing temen, Cak. Ya. Ae dhewe muga-muga sampean mari sampean topo iki aku sugih, Cak. Iya Aku cek jelas. isi nambah kanca-kancaku, Cak ya. Iya. Ya wis. Masih tak rewangi wolanan soro iki pengen enakno wong wedok. Aja sampe kudem karo tanggane. Kakap saiki saing-saingan. Nyocot ae jare topo. Awas kon, adik gak niat. Tak kepruk ngembung kon. Mangku bundel. Wong topo kok mangku purel iku lho. Sing kena, Cak. Tak cepakno sajene. Ya cepatno sajane sing apik. Manjer lampu temen lho ya. Ngene iki wong wedok iki lho. Ngene iki jangan metu gendak aku bingung iki. Omahe Taji ku ndi? Kon kok bingung golek omahe Taji. Omahe ndi? Omahe Taji ya iki omahe Taji. Oh, kok kaya panggunge campur sari ngene. Kon iki umpamane ngono lho. Deh, omahe kok enek kursine ngene lho, sik ta, Cak. Iki paling iki reca mosok gak ah. Tak sampean golek rono, aku tak lungguh kene. Aku kesel aku kan mang sampean jak mlaku ae golek Taji. Ngono ta? Iya, golekno. Cak. Wah, tak lungguh kene ae. Kapan goleki, Cak? Hei, kursine iso ngeper, Cak. Kursine iso ngeper sing ngene. Iya. Anjane sopa kursi. Enak ya? Weco ngene. Enak. Aku jujur modot. Oh iso kakekne ngono. Oh mbok nikmati modelmu lho. Kane ati piye wae iki jantung-kentung kae. Ah jembak. Ojo lek iku coba temeki temen. Wah, bendino tak mupuk. Kacau. Cek tak benakno iki lho. Asli are. Ndih. Ya apa? Karep sampean ya apa? Lho, karepku ya apa nang ayo budal. Kok ayo budal iki Lah lho. awakmu tak telepon apa jawab. Ya Cak, tak anteni lho ngarepe tempe LN. Ngono. Seta. Balenono lek ngenteni ndi? Yo ngarepe tempe LN. Ngono. Iku lho aja ngawur kon iku. Aja sapa aja ngawur. Ngawur. Oh, dalbo. Oh iso. Ayo. Endi janjine? Kok iso? Kakak. Lek ngenteni iku ten PLN. Lho lah iya, ten PLN. Kadek K. Ten P L N. N Ten PLN. tempe LN. Sik ta, Cak. Sampean janji aku jam 6 isuk. Iya. Saiki jam piro? Aku sampe dirobong semut. Oh, Heh? duwe kadar gula ta kon? Ngawur. Aku ki mancara gak diterno kanca sampean, aku gak iso sampe teko kene. Saiki ngene, aku kan alasan topo. Terus? Saiki ayo budal karo aku. Lah terus sing ganteni sampean sapa? Ha iki aku duwe urusan yo. Duwe urusan yo. Alah gampang ditunda. Ditunda. Aduh Ci aja Ci. Wah, ditunda. Wis ah. Wis ta, Cak. Transfer. Pisan iki lho, njuk tolong aku. Tolong temen. Gak bahaya ta? Gak bahaya ta? Ya bahaya, Jon. Pisan ae.
Klobok. Wis, aku tak nang HTL. Endi ku HTL iku? Hotel. Oh, desit. Enteno temen ya? Iya. Ojo obah nak kemuli. Iya, iya. Ojo nang ndi Cak. Temen tadi. Iya. Iki gak bahaya tadi. Ya bahaya titik. Kamu jangan nanya. Wis. Wis ya. Wis, ojo obah. Iya, iya. Temenan ngonek buruku rene kok meneng e bojoku. Iya, iya. Ojo obah. Oleh Ayo yang. Ayo Cak, ayo Cici, Cak. aku olehno lho, Ci aku. Tak olehno pentol. Pentolku loro. Ojo gede-gede nek pentol lak gede, Cici. Iya, cilik nae. Iya, cincin. Ayo Cak. Ini lakon apa sih, Cici? Wah, Cak Taji, sampeyan iki tibake tekun yo anggonmu topo, Cak. Ngene iki aku nelongso, Cak. Cak Taji, Cak. Cak, sampe jek kusuk atau apa, Cak? Kon kaya bedegel ngene to, Cak. Cak. Walah kok biasanya wong topo iku nyegah melek, nyegah mangan kuru. Kok tambah lemu sih, Cak? Ojo mbok telus-telus merangsang. Loh, mek sampean iki topo gak oleh merangsang delok sih, Cak. Mosok merangsang temenan, Cak? Kon niku Lho, gedhe kon niku. Ojo kurang ajar. mlinjoku mbok demeki. Mosok belinjo iki? Blinjo. Lho, alah. Iso diuwek-uwek. Taji nandi? Taji nandi? Taji nandi? Taji nandi? Kok iso ganti raimu kon? Jangkrik. Taji nandi? Aku gak melo Budi Wijaya rek remek aku. Kon kurang ajar. Sing topo nang kene iki bojoku, kok ganti kon gendak aku kepindho. Ngelon ambek aku kon, kesini aku kon, Dik, aku ki magang lho kok iso dikaplok iki kok. Magang iku kudu diajar dhisik. Bojoku nandi? Bojoku nandi? Bojoku nandi? Anu, Ojo kakek cocot. ngeten Pak Hansip. Pak Hansip matamu ah. Aku gelungan kayak jam 3 Pak Hansip. Nggih. Aduh. Ngeten lho. Anu, Ayo, sing kena. sabar Pak De. Aduh. Kok Pak D sih? Aduh. Kok Pak D? Anu, Om. Loh, kok Om malahan Om? Aduh. Pak Le, aduh. Kon ngaku tak gak? Ojo dik guyonan. Mami Okta iki durung mateni wong, mek iki ana dagelan mati. Nang panggung kene iki tambah bersyukur. Aduh. Iki Iki ketoke mbiyen diuncal ae, Cak. iki ketoke mbiyen mantane bodikate Ndoli. Bojoku nandi? Bojoku nandi? Anu apa tuku rokok Cek bojo. Kok cek bojo kon? Cek bojo. di Cek bojo. Remek kon ketemu aku kon, cek Kok cek bojo mbokmu, cek ngene lho Darminto diang. Tanco. Aduh. Coba kok Darmi. Lali aku. Aku mbiyen masalahe lanange koncoku Darminto. Ojane kurang ajar lho ya. Anu ngene, Kon nang SMK ya kon nyeluk aku bapak biyen. ngene lho. Dek Okta. Kok dek sih? Anu Mbas Kok mbah? Mbah iku apa? Mbah iku apa, yo Mbak karo Mas ngono. Kurang ajar. Kok mbah karo Mas? Aku bar tanggapan kok kene ngelimne sirah iki kok. Anu Taji Kon njaluk mati saiki apa menisuk? Anu karuane kon mati menisuk gak melok lodruk liyane kon. masa. Oh, mati kon. Mati kon. Bu rasa nanggap Budi Wijaya, Bu rasa. Loh, kurang ajar malah. Wong Budi Wijaya iki lodok terkenal. Aduh. Ayo, Engko buyar kene ketuane cekel polisi kekerasan iki. cek kekerasan kon. Anu anu Taji ndi? Kon dikerasi gak kenek. Apa kon njaluk tak alusi? Mas, Taji nduk endi, Mas? Mas, Taji nduk endi, Mas?
Aduh dengkul lemes, Dik. Loh kurang, kon ngejak setan nduk nisor. Gak apa-apa. Mas taji ndi Mas? Mas taji ndi Mas? Ya apa Mas? Aduh masalah. Untung iki mung sing saugel tak tinggal di omah rek. Gak gede-gede. Bojoku nandi? Bojomu disile kancamu. Sapa? Bojomu sesuk tak silihe ngono ku lho. Gak ngono nadae. Ya apa sih? Bojomu meneh tak silie. Asik! Semua yuk! Yuk! Yen enak ora tak baleki. Asik! Asik malah nyanyi kon. Malah nyanyi kon. Oh jamput. Anu gendaan. Loh, Bojomu gendaan. bojoku iku kendaan. Ya. Ana lagune. Ya apa? Aku mundur Semua, alon mergo sadar aku balon lho. Berarti kon iki kanca gak iso ngelingno kancamu kon. Gak ngono. Lek kon pengen ngerti nyatane ya apa bojomu. Ya, Ngene kon gajulono aku kok lak ero. ya. Kelakuane bojomu ya Kon apa? mek gajuli aku nang kene aku mbok ngene ya apa? Gak. Eh? Gak iki gawanen wis, gawanen. Aku timbangane suwe-suwe temen disirak ngelu rek iki rek. Bayo. Iki mang Didik, Ketua Budi Wis Wijaya. aja tek ndelok kono ngadep rene. Didik. Wis, ya apa? Solusine iki mek perkara kelakuanmu gak bener ambek bojoku yang ngene iki ketara bojoku sering mbok jambek genggek kon. Ngaku kon. Sering mbok jak nang kelobok. Ngaku kakekmu ngono. Aku gak ngaku diantemi ngaku maneh kon. Asu kon iku anjene. Muruki elek. Ayo, ya apa carane? Gak. Ngono kon ndok kene. Ya, Engko lek bojomu mulai biasa lek mari melakukan iku nyanyi-nyanyi arek. Ngono ah? Iya. berarti aku ganteni nang Gaten kene. kene. Ngono ah? Engko lek wong mlebu nyanyi-nyanyi iku biasane mari melakukan. Ngono. Iya. Tapi bojoku biasa tak setipu ya. Kok iso? Wong wedok sing kepengine bojone gak selingkuh, pucuke ki ana setipu. Meate pucuke ilang berarti berbuat. Ya engko edel-edel ndok kene. Tontokne nek setipune tak gak. Ngono ah? Iya. Berarti aku ganteni topo ndok kene. Iya. Ya. Ya wis, ya wis. Iya. Awas adek gak berhasil mati kon. Kon niku diomong wangel. Madhep ngarep. Nah ngono lho. Aku kok mbok kae kelek sih. Kon niku kleru. Oh kon balas genggam kon. Dendam kok genggam kakekmu ngono. Ana pakune iki rek. Uang arep dipekekekno. Setane iku gak ngono. Kon gak tau ndelok film bokep ta? Nyuwun model yo napa? Model matamu iki mbok kira potong. Kon mudhun kon timan tak untal lho kon. Dikongkon jekeno susu gak gelem. Aja. Aku dipisuwi arek. Aja. Aku dipisuwi arek telu iki lho. Arek telu iki mek iso tepak ngono. Gak Ya apa nyuwun? kan jek pelet hanci hancuk jarene. Oh niku. Menengo kon. Menengo kon nek bojomu mulai kon ero ya. Ya.
Yo, Ya ngilani arek iki. kon niku Aku mbok cipok. cipok kakekmu ngono. Heh, Cipok kakekmu irungku mbok sedot ngono. Goblok. Toto sing apik. Weh, itepku protol goblok. aku tak ngale. Aja suwi-suwi. Iki apa kok ngadeg? Aja ngawur. Wis cepetan. Dolana bojoku. Cak, Dek, iku mang wis kok serbeti temen ah. Wes tak tisu sak dus. Gak kelet kabeh ta, Cak. Engko. Kelet kok dicicili. Aku lho, Cak yo. Asine kemang yo jek kepingin pisan kas. Aku yo kepingin kok dalan nduk ndokur, Cak. Lho, lah kan jaluk ndokur lali pakmu kon. Aku mosok Cak nduk ngisor. Iku mang gak model yo apa, Cak? Kok model pitik agrem. Sopo jare iki rek? Lah, mben tak gawe pitik panggang ayam. Ngono ya, Cak. Terus kejeng miring barang. Cak, enak ndi aku ambek bojomu? Enak awakmu. Bojomu gak enak ya? Ora enak. Mentah. Temen yo, Cak. Heeh. Dek, Cak, Apa? aku ku nang rabiyen ta. Aku ki gelem rabi awakmu, tapi bojoku tak racune dhisik. Yo nang racunan, cek nang mati. Sapa sing ngantem iki? Awakmu yo. Awakmu? Hah? Awakmu di? Wong enek pasukan ketip-ketip lho nisor ngono. Wah enggak usah. Dek, tanggal 17 ayo balik maneh. Ngono ya? Heeh. Lah tapi engko enek pembantumu piye? Heh? Pembantumu. Nenek pembantuku takkan blonjo, tak gane motor. Blonjone nang ndi? Nang Amerika. Cek gak boleh-boleh ya? Aduh, Iku ya. iki tak tutuk kok. Cek merono. Ketutuan. Ini Si dali. kok iso niate topo metu ambek begenggek gatel ni. Aku dulane gatelan. Tenang nek kon gatel tak kukur. Cek kurang ajare kok. Kate mbok kukur. Wekku kadaseni gak mbok kukur. Moh, tambah kena telalene. Enak ndi enak aku apa bojomu? Enak awakmu. Mati gak kena tangane wong liya kok Ji. Kok iso? Ngono. Ngono kon ku jak kurang ajar ngono gede. Cek den beden hede mek bereng Madura. No, made di bedenda ada apa petentang. Engko makireng jaba engko kelahiran turunan yang Madura jadi pada mati hidup itu. Katong. Kekelano tung tak atung brok. Ngono kelakuanmu Cak. Pamitmu topo kok metu ambek iki, heh? Gak apa-apa ya, Cak ya padha enake kok ya. Ya ora apa-apa. Padha enake kok. Yo. Ayo jalan-jalan nang pasar baru. Gak apa-apa ya, Cak ya. Iya. Lah, ada kiri katut. Kene munggah Ji, munggah. Kurang seksi aku ya apa? Kurang menguasai ilmu Kama Sutra ya apa kok jek gendaan ambek iki, heh?
Loro ati aku Ji. Mek ngono kelakuanmu ngene iki, Ji. Ayo, ayo kelakuanmu Ji. Ayo kon. Ayo mek gak ngene kon gak kapok kon. Ayo. Diancuk muni kerucuk kek. Wong kok yang Aku jare kate kok jak nang Jombang nang gone toko Mas Gajah. iya tak jak nang Jombang nang di toko gajah tak tukokno rantai. Sing gedhe ya, Cak. Sing gedhe rantene lori. Mikir kon, mikir. Aku digepuk, Cak. Kok dikepuk? Iki anake wong. Terus kate lapo kon? Aja kok gepuk. Wong aku bojomu, kon malah mbelani begegekmu. Cek kurang ajar ya kon Ji. Enak kurang ajar ki bakal kae ajar. Kon belani begegek daripada aku. Oh iya. Ya antuk kena dasku dhewe. Ngono kelakuanmu, Cak. Saiki ngene. Milio. Inge apa aku? Milio, Cak. Milio, bales apa? Ayo kon milio kon. Ayo milio. Jangan dulu. Aku tak mikir. Lah. Cak, ajane sampe ngadep rene. Lapo kok ngadep rono? Alambar rono. Iki ngono. Isine pepe. Lah nek iki asal ae. Enakan wekku lho, Cak. Bedakno, Cak. Nah, teko mburi iso jemencit. Telon, Cak, telon. Lah, kaya bebek bolong. Tapi iki gak iso ditumpahi, aku iso ditumpahi, Kak. Wah, ya kabeh Perlu buktine. Ayo, Cak, jaranane ditapu, Cak. Hei. Aku mbok dugang, mbok kira kowe wedok gawani. Syukur. Entenono. Syukur kon. Wah, apa? Ya. Aku lho. Apik. Sukses, mainmu apik, sukses. Tibane mau kayak tenanan lho, tibane mau. Padahal kan ora tenanan ya mau ya. Temen sih. Temen. Nak apik aksene. Apa, Cak? Aksene. Aja mbelani wong selingkuh. Enggak usah dibela. Kurang ayu yo apa malah itu begegek ini iki. Yo milih iki cara aku. Rungokno. Loh, kon malah ngono. Malah ngono. Kene yes. Ya iku ganti. Oh, catane to lah. Ya. Enak ndi, Mas? Yudo. Banyune kemlotor. Yudo. Aku timbang matek ning dhuwur panggung, Cok. Piye? Ayo. Yo lapo? Wong enak iki gedean iki. Derek-derek. Niki lonten pencok. Lapo kok mentok? Ngatek patimbangane wekmu peple iki lho kenceng lho, enak. Tau ngrasakno kok. Iki Ngatek. yo gak tangi-tangi. Barno. Arek iki tekan omahku mesti meteng iku arek iku. Endi? Iki lho. Iki cakep pengen coge tapi kendakan tibake, Cak. Wah, salah meneh iki awakmu. Lah salah karo sapa? Ngene lho. Ah. Pak Pak Haji. Iya. Iki mengancane
penggaweanku karo Yudo. Heeh. Wis tuwek ora usah petakilan. Ora usah gendaan. Ora usah gendaan. Gapek pringkilan wis tuwek petakilan. Iku gak oleh. Gak oleh, wis saiki golek hiburan Lah ae. hiburan. Heeh. Kita menyampaikan Saiki ayo golek hiburan. Nah, apa iku Nanggone campur campur sarine Budi Wijaya.